bosnya lho mesti gelem lho ndur model ngene iki yo. Bos opo sing gelem pasangan koyo ngene iki? Oh, cah cilik yo ngerti yo moh ngene iki. Pasangan watu ngene. Enak-enak kuwi. Mas aku wis bener kok enak iki. Rumah samu bener iki dibongkari ya engko Mas yo. Nek koyo ngene iki ora apik iki. Ya, oke bos. Ini kita lagi survei-survei pasangan batu iki. Wis dadi kabeh pasangan watune iki. Mantepe pol. Full batu alam ini ngarepe. Depane yo. Depan full batu alam iki. Lah kae ana tukangku siji mangkat burung laut di sore iki. Sore burung laut tukangku sing siji lagi masang batu alam. Iki yo model sapi kabeh. Ejos. Ya tukang batu alame iki. Lho piye iki? Kok ana sing aneh iki piye iki? Pi, Mas, Mas. Mas. Iya, Dor. Ki piye iki pasanganmu iki? Iya, Dor. Ki wis bener apa urung pasangan koyo ngene iki menurut sampean iki? Ya wis ngono, Dor. Wis ngono. Temenan apa ora iki tak digeti saka kono koyo aneh ngono. Piye maksude? Maksudnya pasangan sing kono lho, watune beda karo iki. Ya kudune koyo ngono, Mas. Ora koyo model mungkin di dapur ngene iki. Lho iki dak pasangan watu ndur. Ora masalah pasangan watune, Mas. Piye? Watune iki lho kok rata kabeh mending acian sisan ra nek ngono. Apa piye iki ora rata ngene to, Ndur? Tuh, ora Mas Tik. Cekel, ora rata. Iya, ora rata Mas Tik. Nah, koyo ngono kae lho, sing isor kae. Sing ndi? Nah, iku aturane jegul-jegul koyo ngono kuwi. Warnane watune ngene iki kabeh nek tambok delok ta. Oh, watune ngene iki. Ning kono kan wis ana, mau wis disediakno. Warnane kito. Ning ngarepan kono mau. Warnane kito, Ndur. Mulane tak pasang ngene ra. Lho, pasanganmu barang iki lho, pasanganmu barang. Kok opo gobrat-gabret koyo ngene kabeh iki lho? Iku ana pasangan tengah barang opo bolong sak mono. Iki. Iya. Iki variasi. Kok variasi ora ngaku aku ora ngene iki lho. Di api era. Iya pasangan tukange kok emoh lho. Tarik ana ngene mos tak pikir iki lho, mesti tak gawe ngene iki. Ya mesti diumum-umum batere ngono lho. Diumum-umum liyane ngono lho, Mas. Mosok nate ya padha lurus kabeh ngene iki. Ora dadi siksak iki ndur wis tak siksak lho siksak kae barangku pasanganku iki piye ya Allah sing ndi kabeh iki ora jelas kabeh iki pasangane ora ono sing dadi lho wis pasangan watu ati-ati ngene kok ora sing dadi iki mosok ya ono tukang pasang watu model ngene iki opo iki ya yo tunggal iki no variasi iki opo neh iki ngene iki aturane lak ngene ngene kabeh tapi watune yo salah watune watune kleru luwanane watune ngene iki kabeh kuwi deloke watune ngene iki kabeh ndur yo sesuk pasange aturane ngenteni wis ono watune sing iku yo aku tak pasang sak onone wong anane iki mau ya tak tumpuk-tumpuk jare kok konsep sak iki tak siksak tak selang-seling iki tak ge lurus oh tak ge lurus tak adekno. Wah nek ngene iki. Tak siksakno, Ndur. Ora dadi Mas sampeyan nek ngene iki mending ngaji-ngaji lah tah master-master ae. Ora dadi sampeyan iki jane tau pasang watu apa ora jane ngene iki? Ora tau. Nah wong ora tau pasang watu kok iso masang watu iki piye mau asale iki? Pasangane kok mau ning ndi mau tukangku? Ya Allah, pasangan watu kok nganti gubrat gabret ngene iki lho. Iki nek konangan bos lak seneni, Mas. Iki pasangan apa kok sing disneni mandore sik mesti aku sik nggo sing seneni yo ora no iki bose lho mesti gelem lho Ndur model ngene iki yo bos opo sing gelem pasangan koyo ngene iki oh, cah cilik yo ngerti yo moh ngene iki pasangan watu ngene enak-enak kuwi Mas aku wis bener kok enak iki rumah samu bener iki dibongkari ya engko Mas yo nek koyo ngene iki ora apik iki ora apik temenan Mas sampeyan kepinginane wis kerja ngasal terus ki piye ngono. Iki salah berarti. Salah, pinginane master kleru. Ngaji kleru ki genden pasang watu yo. Wah. Ngene iki lho. Ya bongkar meneh to yo. Ya lah yo lho. Tak kadhane kan bongkar iki. Lan ora bongkar piye nek dibongkar siso yo atos no. Sepasangane sing pengene. Akal, Ndur.
Ya akeh, tapi nek dibongkar sesuk ya malah ora iso. Sok akeh mosok ora kanggo iki. Tak pasang lampu-lampu ngene kok ora. Ku wong pasangan kok miring ngadeg ngono ki piye? Iku ngadeg apa iku? Lah piye? Cekel iku. Iki watu. Lah iku ana watu sing jenggul muni ora ana. Ayo iki kari kita mau aku goleki ning kene tok siji tok iki tak pasang ngene sano. Dingeti tas kuat berarti mosok pantes ngene iki didelok wong tah. Pasangan watu apik ngene iki ora pantes iki. Pasangan watu apik saka ngendirane ngene iki lho. Bukan kok anggar salah-salah ngene iki piye. Ngene iki ngerjani sedina watakane. Mau jam 1 manjingan mau awan ah. Aku mau asal yang resik berangkal kono ra, terus tukangku tak golek ra ono terus ya wis tak pasangi dhewe iki. Nah, ngene neh modele iki wis angel wong siji iki. Angger masang-masang ora jelas ngene iki wis lah. Iki mau tak ge latihan, Dul, tak pasangno. Cepet-cepet ngono kuwi. Copot iyae Mas iki, Mas. Copot iyae iku lah. Wis ora dadi plus iki lho. Iki lho tak dingeti kok ngene. Piye ta ngene iki? Iki salah kabeh ora ono sing bener iki. Ya Allah. Bongkar tetep. Bongkari kabeh iki. Ngeluh aku mikir bener pasang omahku ora kanggo. Seharusnya iki aku sing ngeluh to, Mas, mikirno ngene iki. Yo wis tak pasang semene wis tak apik-apikno kok. Apik-apikno, apik saka ngendirane ngene iki. Bongkar iki berarti. Bongkar pasangan kaya duwet iki kok. Ndur. Pasang omahku apik-apik kok. Ini salah berarti ya. Salah kabeh, bongkar kabeh. Salah kabeh, bongkar kabeh. Ini diganti sing nganu wae sesuk, Mas. Sing koyo ngono kabeh. Kabeh di watune anane kita lho, Bos. Mau ning ngarepan ki padahal ki wis tak sediakno lho asline. Ya mbon no, aku yang goleki yo anane iku tok. Model ngene kabeh lho, Bos. Koyo ngono kabeh kae asline. Orang-orang ini iki modele pasanganmu yo lah orang ini iki modele sesuk. Terus piye? Yo disiksa ngono to yo. Bongkar kabeh iki. Bongkar kabeh mosok pasangan ngadeg miring ana sing bolong tengahe semono ambane. Iki. Opo iku? Ayo mau anane entuk kotak semene tak pasangno ngene to. Ya dipotongno to. Kok kabeh tak terus ngene to. Duwe mesin apa ora? Apa tak ngene ra? Lah pinggir-pinggire ombu, tak kenekno ae. Iki juga mau kan ape medho, ape tiba. Ngono iki ya. Tak diganjel ngene to. Dipotongno ngono aturane nek ono. Tau nunggu apa aku golek ora duwe mesin atau aneh. Lah tukang ngene iki masang batu alam ora sanggup mesin, trimo cetok-cetok tok ngono kuwi alate. Bongkar kanggo. Ya wis bongkar ae iku. Kerja salah kuwi iki pengalaman apa ora asline iki pengalaman dadi tukang apa ora? Sopo sing tukang? Lah wong ora tukang kok ya masang ngono. Ajaran, Dor. Ajaran ngono lak takok karo sing luwih reti sik ngono Mas. Tukangku tak goleki sengare ora ono, mbok pamite ngising iki nyatane ngasiki ora ono kedarung yo. Aku tolak-tolo tak pasang iki no, Dok. Tak latihan. Wah yo takok-takok tangga-tanggane ngono kuwi wong tuwa meneh ambane. Ora ono tangga. Piye jajal ngene iki? Sesuk-sesuk aja ngene neh iki, Mas. Bongkari kabeh iki. Wis tak bongkari, Dor. Ngene kok meneh apik iki, apik saka ngendi ngono lho, Mas, Mas. Rasakno kuwi iki lho, jane nganti budrek aku ngrasakno kuwi, Mas, asline. Kerja mipil salah terus. Oke lah wis. Ngene iki wis tukang kok kerjane kok salah terus ngene iki malah. Lenger no mandor ini nih. Bukar kafe berarti yo. Wes bukar kafe iku lah. Mumet mikir kue aku. Ah, oke lah teman-teman wes. Pulang aja yo. Balik. Duit tukang kok rat jelas. Di rumah ti kok angel tukang. Pasangan modeling ini kok iso tadi kok ngono ki piye ngono iku asline.